Jajanan iki nek kene tau viral lho. Nah, iki jenenge bakso ceker kuah pedas jen. Buah maknyos tenan. Nah, iki mau gawe iki. Cuman gak tak video soalnya iki kan mau eksperimen to cah coba-coba. Nah, tiba iki jan rasane asli. Merasuk kayak bumbunya ya kroso lho. Pokoke nyeni tenan. Cocok banget iki kanggo ide jualan ndek pinggir-pinggir jalan ngono. Kayak nek kene iki ya tau laris tenan. Dadi cah-cah sak pengen ngerti resep-resepe bumbu-bumbune engko nganu komen-komen ndek komentar ya mesti tak jedeki kabeh sampai ngerti. Pokoke komplit ra enek sik ditutup-tutupi abene ra enek dusta-dustaan tapi yo kuwi lek engko cacah tak kei ngerti terus kanca-kancane di kei ngerti lho aja dipek dhewe ilmune. Nah iki aja lali nganggo kecap ngene kayak ngombene ya iki es buah terus enek mendoan ambek bakwan wah jan asli iki jan nyeni tenan banget lho. Lek rada-rada adem ngono jan rasane kurang sip beto nek dipanas ngene iki jan rasane asli marai gua bias tenan lho. Cah-cah mosok gak pengen ngene iki yo iso to cah mosok kok ngene gak iso kayak wong wedok iso mos awakmu gak iso ya kudune ya iso lah mosok gak mengko ngene tok ora iso. Sik pengen ngerti resep-resepe bumbu-bumbune cek wae nek komentar ku takon-takon ndek kono mesti tak jedeki tenan wis. Guys sekiranya bermanfaat yo di-share lho aja meneng-meneng ae ambek nyimak terus kok dipraktekne dhewe.